Dari tepang dalam Romo Krishna, Minjang Pikanto nyebut Mona Romo Krishna, menek Mukris kabeh ndak tu minggu, pulau minggu Romo Krishna tuki minggu. Dalam saking paroki Marganingsih Kalasan, tak teringipun memiliki dalam tipun tugasakan wonten paroki Santo Petrus lan Paulus Klebu. Dalam pentukasakan Bapak Uskup pun suwun rincangi lan ugi mbiyantu Romo Krispanto lan ugi Rombowo. Dalam badhe nyuwun ugi sembayangan pun bimbing kalian Romo Kris, Romo Bowo, matur ugi dumateng para umat sedoyo. Mugi kawula ugi saged berkembang. Matur sembah nuwun berkah dalem. Berkah dalem. Makili umat sedoyo ngaturaken sugeng rawuh dhateng Romo Mona lan sugeng makaryo sesarengan mugi cepet kraos lan saged ngladosi umat kanthi gembira. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang rasuci. Amin. Gusti manunggalo kalian kula sadaya. Bapak Ibu lan para kadang kinasih Gusti sugeng sonten berkah dalem. Sugeng sonten berkah dalem. Wujud mesuci wonten sonten menika kangge wujud propo pulo lan ugi kasarasan kaisdaya ingkang nembe nglampahi isolasi mandiri sewau ngajeng sampun dipun waosaken nami-naminipun. Monggo kita sami sesarengan nyawisaken manah muji syukur wonten ngarsa dalem Pangeran awit sedaya kasainan dalem Gusti ingkang sampun kita tampi. Suwi sami munjo Allah pangayoman tuwin pangajeng-ajeng kawula. Tanpa Gusti mboten wonten ingkang kiyat, mboten wonten ingkang suci. Mugi ngluberna sih kawelasan dalem supados kanthi sih pitulungan dalem kawula sageta migunakaken barang-barang kadunyan ngantos lajeng tansah ketarik dhateng perkawis-perkawis kasuwargan. Lantaran Sri Yesus Kristus Putra dalam kinasih ingkang gesang nunggiling panjenengan dalam lan yang roh suci mengku keprabon ing saklami laminipun. Amin. Wong-wong podo mangan lan isih turah. Petian saking kitab Para Raja ingkang kaping kalih. Nalika semono ana wong teko saka ing Baal Salisah. Nyaosake roti wiwitaning panenan marang utusaning Allah. Wujud roti tawar 21 karo gandum anyar diwadahi kantong. Eliseus banjur dawuh, iki dumen marang umat karben podo mangan. Nanging abdine mangsuli, menapa roti semanten menika kedah kula ladosaken dhateng tiang satus. Ewadene Eliseus dawuh maneh, iki dumen marang umat karben podo mangan. Awit Pangeran ngendika mangkene, wong-wong bakal podo mangan lan isih turah. Roti diedumake marang umat lan wong-wong podo mangan lan isih turah. Kaya sabdo pangandikaning Pangeran. Makaten sabdo dalem Gusti. Sembah nun konjoeng Gusti, kidung panglimbang kanthi cakepan, Gusti ngegaraken asto lan karyo tuwuk kaulo. Gusti ngegaraken asto lan karyo tuwuk kaulo. Gusti sedaya titah munjuk sembah nun,
lan para umat sami memuji Gusti. Sami ngitungaken kamulyaning kraton dalem. Sami martosaken kuasaning pakaryan dalem. Gusti ngegaraken asto lan karya tuwuh kawula. Sedaya mripat nengo ngantu-antu dhateng Gusti. Lan Gusti maringi tedha ing wancinipun. Gusti ngegaraken asto lan kanthi rena akarya tuwuh sakataing titah gesang. Gusti ngegaraken asto lan karya tuwuh kawula. Haleluya, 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 haleluya. Nabi Agungus rawuh ing tengah-tengah kita. Pangeran kerso nuweni kumata lam. Haleluya, haleluya, haleluya. Gusti manunggal. Kadian Injil suci anggitanipun Santo Yohanes. Inohana Gusti. Nalika semono Gusti Yesus tindak nyabrang Telaga Galilea utawa Telaga Tiberias. Akeh banget kang padha nderekake margo padha nyipati pangeram-eram anggene marasake wong-wong loro. Gusti Yesus banjur minggah gunung lan lenggah karo para murid. Dek semono wis ndungkap Paskah riyayane wong Yahudi. Bareng Gusti Mas padhaake priksa wong akeh banget padha suwan. Gusti nuli ngendika marang Filipus, arep tuku roti ana ing ngendi kanggo pangane wong-wong iki. Filipus caos wangsulan, roti 200 dinar temtu dereng cekap senadyan namung sami angsal secuil-secuil. Ana murid yaiku Andreas sedulure Simon Petrus sing matur, menika wonten lare gadah roti tawar gangsal ulam loh kalih. Nanging temuanjo menopo kangge tiyang semanten kathahipun. Gusti Yesus banjur ngendika, wong-wong konen padha lungguh, papan mau akeh sukete, wong-wong nuli padha mapan lungguh, wong lanang watoro ono 5000-an. Gusti Yesus banjur mundut roti mau, lan sembayang matur nuwun. Roti tumuli diedum-dumake marang kang padha lungguh ing sak panjeluke. Semono uga iwake loh. Bareng wis tutuk anggone mangan, Gusti dawuh, cuwil-cuwilan turahane padha klumpukno. Aja nganti pating becacar. Bareng diklumpukake dadi 12 keranjang. Yaiku turane roti tawar 5 kang padha dipangan wong-wong mau. Nyipati pangeram-eram pakaryan dalam Gusti Yesus iku, wong-wong padha alok, pranyata iki sang nabi kang diantu-antu rawuhing donya. Bareng Gusti Yesus uninga yen wong-wong mau nedya mboyong Gusti, dijumenengake ratu, banjur tindak sumingkir menyang ing gunung meneh piyambakan. Mekaten sabda dalem Gusti. Inujio Sang Kristus.
Bapak Ibu lan para kadang kinasing Gusti, ana ing wausan sepisan lan Injil ngandharake bab pangeram-eram roti sing dicuil-cuil lan nyukupi wong akeh. Ana ing wausan sepisan Nabi Eliseus duwe roti 20 dicuil-cuil kanggo wong 100 kira-kira lan turah mergo pakaryan dalem Gusti Allah. Ana ing wausan Injil roti 5 dicuil-cuil iso cukup kanggo wong 5000. Kuwi 5000 e wong pria wong lanang. Sing liyane mesti ana durung kepitung. Lan turahane 12 keranjang. Mergo kuwasa dalem Gusti Yesus. Ana ing cerita mau disebutke. Sakwise Gusti Yesus mundhut roti 5 iji lan ulam loh loro, Gusti sembahyang matur nuwun. Dadi le sembahyang kuwi matur nuwun. Ngajak wong-wong luweh-luweh para murid ngaturke panuwun. Nah, nembe roti lan iwak mau didum-dumake. Lan pranyata kedadean apa sing disebut pangeram-eram. Nah, ana ing kono kuwi aku panjenengan kabeh diajak ngelimbang menawa sing yasa urip kanggo aku panjenengan kabeh kuwi lan sing ngrumat uripku lan panjenengan kuwi Gusti piyambak. Menawa aku panjenengan kuwi padha percaya masrahake marang Gusti sing kagungan uripku lan panjenengan. Sing kaping pindho anggone masrahake ayo kanthi rasa muji syukur. Rasa syukur atur panuwun ana ing ngarsa dalem Gusti. Piye mergane, pilih mergane, piye carane aku panjenengan ora ngerti anggone ngrumat aku panjenengan kabeh Gusti mesti paring sih wiloso. Nah ana ing kono kuwi pangeram-eram kuwi iso di ngerteni aku panjenengan kabeh menawa aku panjenengan kabeh percaya marang kuwasa dalem Gusti Allah. Ana ing kene iki Gusti Yesus nuduhake menawa lumantar panjenengane aku panjenengan kabeh iso tekan marang Allah yang Rama kaya sing digambarake dening Nabi Eliseus. Lan ing kono ayo aku panjenengan kabeh diajak tansah urip kanthi muji syukur lan pasrah sumarah ana ing ngarsa dalem Gusti. Kanthi mengkono pangeram-eram iku uga isih kelakon ana ing urip kulan panjenengan nganti tekan saiki. Muga Gusti tansah pinuji ana ing urip kulan panjenengan saiki lan ing saklawase. Amin. Kita sembayangkan para putra ing dalem, kita sunaken berkah dalam Gusti. Gusti Yesus ngendika karben bocah-bocah kowe moro suan aku.
Sakmenika kawula sumanggahaken wonten ing ngarsa dalem Duh Gusti, para putra putri dalem menika kersa numpangaken asta dalem lan paring berkah soho maringaken yang roh suci supados para putra menika wonten ing manah lan pikiranipun tuwuh kapitadosan lan pengajeng-ajeng ingkang samsaya kiyat dumateng sih katresnan dalem ingkang milujengaken ngantos dumugi ing gesang langgeng wonten ing swarga krana panjenengan dalem menika juru wilujeng kawula sak menika sarta ing salami laminipun swawi sami munjuk. Gusti krana gunging katresnan dalem kawula sampun keparenga nampi sakramen ilahi minangka pangenget dhateng sengsara dalem. Kawula nyuwun mugi korban menika ngangsalna kawilujengan peparing dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Rama Krishna badhe ngendika. Romo Kris, Romo Bowo, Bapak Ibu yang uti yang kagung, porinceng muda ingkang kinasih Gusti, nonton TV sinambi mangan krupuk, sugeng sonten berkah dalem. Sugeng sonten berkah dalem. Ora gaduh. Wonten ing kesempatan menika dalem badhe sing sepindah badhe kula nuwun dumateng para Romo lan ugi dumateng para umat Bapak Ibu yang utiang kakung para encang muda nderek tepang dalem Romo Krishna minjang pikanto nyebut Mona Romo Krishna menek Mukris mungkin ndak kabeh ndak dumingu kula mingu Romo Krishna tugi mingu Mona kemawon mboten napa-napa. Dalam saking paroki Marganingsih Kalasan celak kalian bandara tunggal kilo saking bandara ajeng rumiyin tak teringipun memiliki dalam dipun tugasaken wonten paroki Santo Petrus lan Paulus Klebu ingkang kaping kalih dalam dipun tugasaken Bapak Uskup pun suwun rincangi lanu gimbiantu Romo Krispanto lanu Kirombowo milo dalem wau siang wancita bukalewulas dumugi paroki meniko lanu gi dalem badhe nyuwun ugi sembayangan nyuwun dipun bimbing kalian Romo Kris Romo Bowo matur ugi dumateng para umat sedaya. Mugi kawula wonten ing paroki menika ugi saged berkembang. Mila menika ingkang kawula aturaken matur sembah nuwun lan ugi berkah dalem. Berkah dalem. Makili umat sedaya ngaturaken sugeng rawuh dhateng Rama Mona. Lan sugeng makaryo sesarengan mugi cepet kraos lan saged ngladosi umat kanthi gambira. Pramila monggo sesarengan kita nyuwun berkah dalem Gusti. Gusti manunggala. Muga para sedulur kabeh binerkan dening Allah kang Maha Kuwasa yang Rama yang Putra lan yang Roh Suci. Para sedulur, bojone Ekaristi wis paripurna. Ayo mundur kita kautus.